Gondes masak pedas. Ki mau aku ndelok pawon karo kulkasku gak enak apa-apa, guys. Akhirnya aku tuku ning nggone warung. Yo wes oleh gondes. Oke, langsung dimasak lodeh pedes, terus disiapne bumbune ngene iki ya, guys. Lanjut digoreng, terus mari ngono diulek. Ditambahi uyah karo gulane pisan ben penak lek ngulek bendang alus. Terus nek wis halus ditumis. Lanjut tak tambahi urang rebon ya guys ben mundak sedep, terus tak tambahi lombok utuh ben mundak pedes. Nah, terus dimasukne godhong salame, bar ngono lanjut tak masukne gondese sing wis tak iris cilik-cilik ngene iki ya. Terus tak tambahi banyu ya guys, dikira-kira ae sembarang banyune. Terus lanjut tak paringi kaldu ayam sedikit, terus dicek rasa. Taram, sudah jadi guys, gondes masak pedes. Iki enak guys, tenan. Selamat mencoba di rumah.